wonten antara sami sedaya kusuma ratu yongan dewa kulandar kawon sanggar ratu atemaman kan hari yukiron king ngendhuri susuhunan panji para kuto ingkar to suloki bagus karang alas korban satu rekir ring berjajar ribu klon kumalo cuma sang marpat burung majapahit mantuk dateng tapi buyuk dada putih ratu niwong sajagat ratu bangunokan suang ratu bangunokan suang gusti di timur di inti lain-lain sultana juga berdana pas kutengin bumi kuiper sini padam lan kubin bumi sak musan loro niyoko kudus sak lumayan bumi purking lamungi om manjil guru Jurung manges wayu sabab sambon tuki kula nuken wis nimbun tiyang lurah-lurah sami ana putus kafan tengger mriki anggenipun sami angles kantunaken kriyan agung wasadaing dinten semanggen lan samanggen ngaturaken pujan wonten ing monco patmonco limo suluser ing sanggar poten mriki estunipun nyuwun tambahing pangestu tumama kelaku labete sedayipun buyut putunenipun Orwa Madya pasananipun tumama gampang gangsar serek lintir pinayungan padang mengiringan lesari rahayu sampi naringan seger waras king kerto busuki muasa upo pinuro pitumoso borong dumateng gusti kang agung benipun panggung mapan sambon kula pasrah dumateng kang aranira kapimun copat monco limo sami jenengan dikosai di bakar sejarah singkat labu kasada ingkang wonten tlatah dasar gunung Brahma ing lalaban pengger rata cemara sewu mriki nggih agos padatan kula mangke nyampaikan sejarah singkat kasada menika kula ngagem bahasa asli bahasa baku, bahasa tengger dumateng para rawuh sedaya bapak ibu dan saudara sekalian kalau ingin menyimak ya kalau ingin menyimak dengan bahasa Indonesia nanti bisa berhubungan dengan humas daripada panitia upacara kasada ini nanti yang saya bacakan adalah bahasa baku, bahasa tengger ini adalah sejarah singkat terjadinya pengger sudah juga termasuk terjadinya labuh kasada di Gunung Brahma. Mandiro Gunung sejarah bibit awite ana cecukulan ini dijati sing tumibana ning nggone Gunung Brahma. Gunung sing dikarepen sang cipta mudun sanjang ketara Brahma numurunan wahyu jati sing tumurun ngarah nuju nang jeneng gleger wujude manusa sing diurung sempurna kang aran Maha Resi Gagah Putih peparing wisik ajaran jati gandolaning jati-jatining wenang sipate olah kamanusan mandhap isih iki ngarah jumangkah kanggone kumpule keturunane urip sing diparingi gandengan urip kekayaan kang aran Dewi Jeneng autus lelabet bebrayan mungkin arah dayoming bumi tuko kang dibradang-gadang sakersani sandang Batara Brahma autus ngembang mandat tumuruning wahyu jati namunusen wahyu jati bebrayan agung kanti tumomo kaparingan ngomongan kang pembarep aran jeneng Kaki Bomo patutan karo Dewi Mijil Sari Kapindo aran jeneng Kaki Dadap Banyu
kang kaping kriyaran jeneng Islam Ternyowo. Tumurun raja kang aran Dewi Loro Anteng lan Dewa Joko Seger. Kanggo nerusaken abot nang alam bebrayan agung Dewi Loro Anteng lan Dewa Joko Seger rino wengi datang-datang mudune momongan sing bisa nerusi lan nerusen lakune mandat ayu jati kang kasedo. Dewi Loro Anteng lan Dewa Joko Seger nampani wisik lakune jati kang aran mandat muring lakune jati ngayahi bebrayan agung kautus nyuwun marang ngarsani sang dang yotara Brahma. Kelakoni kapal berata saunggeri gunung Brahma kang aran sumur sewu yo sumur windu ingkana bakal bisa disembadan parangkang dadi panyunani sak joroning kapal berata kersanangkan kira dayu slamet kembangan dat wisik wahyu jadi nganti ing iti mongsong mijile putra kang kawitan kang aran jeneng Kaki Tijo Reksono yo Kaki Dukun kanthi kumawa punugrahan putra Slawi cacahe. Kang nomor loro Kaki Tumenggung Klinter, Kaki Sintawiji, Kaki Rawit, Kaki Gadungawo, Kaki Teku, Kaki Pranoto, Kaki Tumenggung Kliwung, Kaki Tunggul Wulung, Kaki Baru Klinting, Kaki Jeting Jinah, Kaki Prabu Siwa, Kaki Cokro Pranoto Aminoto, Kaki Jenggot, Kaki Tunggul Ametung, Kaki Demang Giniringa, Kaki Pusto Gendong Sari, Kaki Juruniti, Kaki Sindu Joyo, Raden Sapu Jagat, Raden Dumuling, Raden Bagus Laris, Raden Masikit, Raden Ical Cokronoto, Lantak Ting Slawi, Kangku Raden Aran, Jeneng Raden Kusuma. Kangku Raden Ngemban Mandat Muruning Lanu Jadi Kang Sinebut Dewa Brata. Makili ngemasi nebus labet lakuni sanak sedulure kabeh pawongan patlikur. Makili lelabete buyut putune kabeh kang ngayai bebrayan agung saunggere bleger wujude istana kembar kang aran Gunung Brahma. Sanghyang Dewa Kusuma Moksa kaustus nampani layu jati nerusi mandat palinggani Sanghyang Betara Brahma dadi ratu adil kang kasebut budi luhuring pakerti kang utama kang kasebut Sanghyang Dewa Brata Kusuma. Sanghyang Dewa Brata Kusuma pawling marang sanak sedulure. Duh bapak, duh nyung, kakang dulur-dulure reyang kabeh sing tak tinggal. Raju digoleki panjeni wis tekan nang titi wancine reyang kudu ngemban mandat wahyu dadi iki. Makili rika kabeh sowan ngarsani Sanghyang Bathara Geni laku Dewa Brata. Sing tak jaluk aja pada waslan sumelam pada temulusna urip bebrayan sing rukun adem lerem ayem kengkrem welas lan asih sak pada padaning anak kanggo ngelingi karo ngilingen anak putu temekaning yut sak lumain bumi kurping langit aja lali saben purnama lan kasada tak janut pada swanang istana kembar Gunung Brahma gawa tandur kuwuh asil peparinge biyung bumine anti rasa ikhlas tumekaning lahir temulusing batin pangiling kanggone putu buyute Dewi Loro Anteng karo Dewa Joko Seger nemuni sang wahyu jati jeneng loro karone digatuken dadi tengger digawe tengering papan panggonan sing paling dhuwur satunggering Gunung Brahma Pinarang pegunungan tengger palilah pangestuni Sanghyang Bathara Brahma Dewa Joko Seger pinaringan gelar Purwawasisa mangkurat ing tengger. Om mandiro kudun maka tenang juga tempur rausuyo sekilas secara singkat lagu kesadaran.
kirang langkung nyuwun pangapunten. Om ulun asuki langgeng. Suantara rukunya juga butuh sampai bumi sakur pelangi bongman rukun. Wainggilan mengatakan keluarga yang sebesar tota sepuan mulu ramah dan berang lurah petinggi kabayan cari belandong kami sepuka petengan sarto hidupkan kerjaan sarto persana keluarga sepukan memi sarto dan terdama sarto membantu dewata baturi bantuan kesinuman jangan istri muapa teren menelangkung ngedorong estu. Ayu sakan jurung yang kurang lebih akan kajati pun kaki sanggar ni sanggar kaki dukun sak setapi pun kaki petinggi sak setapi pun juga butuh ing kawasan tengger estu ni sasi kesodok badela pukulowi jokulowi jisani repulokan dukun kemeni sarto bahkan kisah jangan ni agam niko perniti sak rencang kulo sedaya ringran bawa sari rogukir wonten undang-undang kang saking wetan peta rupini begini ketinggal dadani mantu ketinggal gegeri samyo mantu dateng gedong kaya mengetan wonten undang-undang kang saking kidul abrit rupini begini ketinggal dadani mantu ketinggal gegeri samyo mantu dateng gedong kaya mengidul wonten undang-undang kang saking kilen kuning rupini begini ketinggal dadani mantu ketinggal gegeri samyo mantu dateng gedong kaya mengilen wonten undang-undang kang sengkilen cemeng rupini dukini ketinggal dadani mantu ketinggal gegeri samyo mantu datang gedong kayani mengalir wonten undang-undang kang setinggil dukini ketinggal dadani mantu ketinggal gegeri samyo mantu datang gedong kayani menginggil dumini warung jungking salpo wonten undang-undang kang setinggal dukini ketinggal dadani mantu ketinggal gegeri samyo mantu datang gedong kayani mengandap jumeng warung bumi suci ibu pertiwi wonten undang-undang kang saking tengah berumpun rupine dukini ketinggal dadani mantu ketinggal gegeri samyo mantu dateng gedong kayani menengah jumeneng ring windu moyo tinari tinanggon aron-aron sing kati sing nini mantu karto basuki joko prawan mantu mukti aja sira sesurupi aja sira ngelebone aja sira ngelupane.